Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngopo? Rawuh mrene rak Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk, bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawa Laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye, anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong, eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Dwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja, Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan, Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu, Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek nek mboten, mboten napa-napa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya. Matura keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Sak kurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa-menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, do ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten mriki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Sakniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye, Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klima Sada digawa Nata Ndorowati, digawa teng negara Ndorowati. Dinggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Mongko dipendhem niku ora bakal bali meneh. Mongko pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mongko pusaka wis kebacut dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke, benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar, Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kajembel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klima Sada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klima Sada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mang paringke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Ndarawati napa apik mang paringke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning nggih niku, nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate mung arep gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mung arep nggo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Udyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Truk? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Truk. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrewili kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndwarawati kuwi adhiku lanang. Truk. Wah, aku diwangi, Truk. Aku suwe-suwe tratapan e. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndorowati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Mongko nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan niku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Kandhane dosa sampean aja nggagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal ndasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke Ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke Ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku Ratu Gusti kula. Nek Ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke Ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya. Amba-ambanan cangkem, amba cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Tru? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono ki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa coba aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora nggagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan ki arep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja ngleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal nrubuh saka kursimu kowe. Aja sok ngunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok ya sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal, kene esuk tak cor, kene esuk tak nei toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar aku nek ngene iki ora wedi sawa-sawa terus. Ya ya wis ya wis ya. Aja tok enek iki. Ya. Aku ngelih to. Lah ya engko engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekean gunung saiki kowe bali. Nun, saiki kowe bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana panakawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampeyan duwe nenggala, arepa sampeyan membanggakan bahwa apa gong? Bahwa bahwa nenggala niku ampuh, niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuhing pusaka, ampuhing aji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Jajal wae piye? Tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestheke mati saka tangane Prabu Baladewa. Ning nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Diundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkulmu ora. Cangkem ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora, ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak keranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Parap manusmaning jajalarat. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Gong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk, iki wis kelewat tukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Heeh. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ora ana pengapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ala. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sinuwun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya wis. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat, tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Lho. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kowe kok iso ngonekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong ki aja ninggal karo lanjarane. Wong ki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Wis balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakaing wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi rak ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, ah, gelandang negara regane Adipati. Ayo, iya, ayo. Lho, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah, angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsu Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 e, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo.